Assalamualaikum, rahayu dulur. Rahayu, sami pripun. Alhamdulillah, kabare sehat. Ini acara larung sesaji sedekah laut yang keberapa ini? Yang ke-17. 17 kurang sitok berarti, 16 kalau salah yo. 16, 17 kurang sitok men ya. 17 ben. Oke, alhamdulillah. Ini Dewi. Halo. Wedok berarti ya? Istri. Betul. Aku Dewo. Dewi, Dewo. Iki Mbak Dewo iki. Nah. Ya apa, Mbak? Nggih, nggih. Mbak, lek sampean ngono arek iki modele ayu pelek. Jos. Ah, meni-meni benek nek. Ya sudah dilae. Yo, ngene iki meni-meni. Yen bapakne sunatan. Kak Menteri lah. Iya. Dhewe kan ngomong lah. Ngono ya. Ya wis dulur wis. Aku iki soalnya akeh sing ngantri leket beli tiket. Wis, salam terakhir. Salam budaya tetap dilestarikan, dijaga adat istiadat tradisi yang sudah ada. Wong Jawa aja lali jawane, sangat menani dumadi. Ojo bengkrah, ojo congkrah, padha gawe batik lurike. Lek ancene wong Jawa kudu gandhahi tata krama. Ayo. Ayo, ajine diri cokolati, ajine rokok soko. Busana.